goreng apik. Iya, apik terus apik. Ya, Iki murid canggar. Wah iki ya apa jenenge hawane rada barudan ngene iki to. Iya. Ngrungokke jineman karo ngopi, wes nyamleng ae. Iya, engko nyambut gawe iki kepenak ngono. Iya. Ngendokke otot balung. Iya. Yo dilanjut. Masku dewe tak pikir sandang pangane Tindakne men nyamleng. Ya. Mane. Penekanan barang. Iya, kudu kali. Tak eman ora kena wis ayo gandengan kanca lah iki rasakno dodo mangoto sirna tanpa putra kangkang pindho Wis nggih sampun katur Mas, matur suwun.
Ya matur nuwun. Ya ngene iki lho Reng. Heeh. Generasi pol iki kaya ngene iki. Iya. Kene sing didik sing apa jenenge? Sing ndampingi panjenengane Mas Roni, ora ngono. Masuk angger wis mlebu ning ruangan keramik kotak-kotak wis nah kowe arep ming rono arep kudu murid kono anggere kowe linggo kono ora ketang semenit ora usah semenit ora usah suwe-suwe 5 detik kowe wis iso nyecep ngilmune Mas Roni. Iya. Ayo karang ya karang piyayi jan wis ora sebaene. Iya. Apa jenenge Jawane kuat. Iya. Roleal makane awet 6 ta. Iya, Kowe harus apa wae? Wes yakin nek Mas Roni kuwi. Ah iya, Mas Roni kuwi ya ngono. Ya sapa? Kuwi Mas Sulis Bronjong kuwi ingkang sing asta kendang kuwi. Ya. Kuwi ya Pol piyayine. Ya, Sing jeneng notasi iki diawak ming krungu. Misale nyetel jeneman apa ngono arep nulis notasine iki ming ngrungokke ngono ki apal ditulis ngono. No, engko ditulis nomor ngono kuwi wis pokoke iki apal nek sing jeneng Mas Sulis karo Mas Roni kuwi. Ya, Ayo le, mecah sekolahane. Ayo, lulusan SMKI, lulusan isi barang. Ayo. Nek kowe ya Pol, tak akoni kowe Pol sih, apa jenenge? Babakan gending pergendingan ngono kuwi jan kowe elok ngerti gending. Ya, penjane Mas Juang kuwi. Ya. Ngerti, mergo nek jarene Mas Sulis ki ngendikane Mas Sulis, ya dalang ki kudu iso gendeng, gending, gendrung karo gendeng. Nek Mas Juang ki beda ning sing dipol-polke ki gendenge kuwi lho. Ayo, wis ngudarasa wae. Iya. Ora apa-apa kok le, ya ora masalah, jeneng wong ki kesenengane beda-beda. Iya. Kowe nek kowe ya dalang kowe. Iya, alhamdulillah aku entuk bebungah saka penjenengane Mas Dwi Eko Purnomo. Iya. Kowe diwenehi apa? Alhamdulillah aku diwenehi bakalan iket apa blangkon tulis. Weh, alhamdulillah. Ning kok emane ora jumputan to sing tongeke aku ki. Aku sida ya mak itu to iki senengane kok kaya ngono. Ora ya ming guyon. Ya alhamdulillah. Terus iya, iki mau ana pamundutan. Apa pamundutane? Wis tresno iki marung dipinangkani. Ya. Men dipinangkani karo panjenengane Mbak Saras. Ya, iki kok karo ngancani adine. Ya, Dek Mega karo Mbak Saras berdiri bareng. Oh ya, Ayo aku seneng nek kompak guyub rukun bareng kaya ngene. Ayo, aku dhewe ya le nyawang kuwi wah. Ora ana sing cecongkrahan, sinden siji lan sijine ora ana sing duwe swara elek. Ngono kuwi wis aku wis seneng banget kaya ngono kuwi. Iya. Nek lagi ana sing salah sijine sing misale berkembang kok misale gur misale lho iki. Heeh. Misale ana salah siji sing ulate ora ngepenakke ati ya kaya semune kemeren ngono kuwi aku kaya dicocok Bajra Lungit. Aku leh usahane Mas Sulis ora mergo aku sing dadi pengarepe ora. Lah, usaha Mas Sulis, Mas Oki, Mas Roni dan kawan-kawan ngedeke Ansor Laras sinden semono cacah iki nek ana sing padha congkrah ki sing doloro atine iki mereka-mereka kuwi lho. Iya, mergo kaya disepelekke, kaya ora dihargai ngono lho, Reng. Mudeng ora wae? Mudeng. Paham ta wis sing tak omongke? Paham. Ya kudu paham. Iya, monggo Mbak Saras. Ale Dek Mega jumeneng. Ya. Urung tekan wis entek. Iya. Iki mayon singkatke aku ora nembung sepot, urung nembung sepot wis ta blengke sik pol. Ayo ora apa-apa karang ya. Iya. Wilujeng enjang Mbak De Saras. Juga enjang. Nggih, wilujeng enjang. Heeh, wilujeng enjang ugi Dek Mega. Nggih, wilujeng enjang. Wah.
iki arep kaya wong lanang iki. Apa? Aku iki sok Dasar iki suarane ngene iki kok njur kan kepiye? ora kowe iki dasare nirokke anggere aku sok ketonto sok gendeng sok nganu werkudra. Wah, ngono kowe iki terus piye to carane arep ngono kok ora iso. Ha kowe iki wong wedok ora iso nek ngono kuwi. Apa kowe dadi wong lenang apa piye? Aja malah gila aku. Ya perlu lho Mas ngono kuwi. Perlu ngapa? Wong wedok kuwi kudu kaya wong lanang. Ya maksudnya secara apa nih gendernya itu tetap lanang karo wedok, tapi kita harus punya kekuatan yang seperti kayak Wanita wong kuat lanang. iki. Iya. Gatekke aku tak gatekke kepiye terus. Mandiri ngono lho. Nah. Ya maksudnya ketetekan ati iki kudu kaya wong lanang. Ning nek swara ya aja ketut wong lanang lah. Suara. Apa iya? Ayo aja. Ngono kuwi. Katene aku gila nek kono suarane wong lanang. Lah saka ngendi, Trik? Ora saka ngendi-endi, Mas. Apa ora gila ngono ora. Oh, lambene. Senengane kok ora. Ya, lagune apa? Nyalu olang. Wisa Tresna. Lagune napa? Wisa Tresna. Iso tresno niku racun tresno. Lah iya, heeh. Waduh, Apa iya? Iya to. Sianida. Iya. Ya, langsung seragenke Mas. Publikku tak. Non, Benjang. tahun wingi pisan. Ya. Santai. Yo. Yuk. Hai. Hai. Iyo. Iya, iya. Ayo. Iya, iya. Ayo. Hai. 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 Iyo. Oke yo, oke yo, oke yo, oke yo. Baik ya, baik ya, masuk. Maya sore, kaya terang di hatiku rasa gelo. Tambah tresnamu ilang muspro. Abatan urip iki. Lagu iki reng kepiye tak tujuke kanggo penjenengane ya kuwi Pak Seno Auri Kalasan. Oh ya, iki piyayine mirsani. Ya, mau wingi ngendikane arep mirsani langsung rene ning mbuh iki mau kok aku ora weruh. Ya nek cara weruh anu wis tak aturi munggah panggung tak kon nyanyi wis suarane apik resebane. Ya, Nika kula ngaturaken lelagon seragenan Wisa Tresna menika kagem Bapak Seno Kalasan Auri. Oh ya, ayo kalih. Kowe wong loro ki sing menehi ya panjenengane. Ha iya, Prada Mas kurang piye ora? Kotak kelir diwenehne ya kurang piye kowe. Iya, Ki Semar sing Prada iki. Aku
kira iki ya sing maringi beliaune ra wis bali kena meru wong tuwa dilakok-lakok kowe ra. Wis dilanjut lah Padang. Iya. Kurang piye? Hale, kurang piye? Gayeng nah. Hah? Gayeng dah. Lah gayeng aku takon kurang piye to, Mas. Yo gayeng kok Mas sampel semangat Mbak Sarah sik maju kok. Mas. Alah. Aku nek panjake ora. Mas Nanang langsung sinis. Iya, lu ulang mah kayak gitu. Ngopo kok? Wah. Yo dintekne. Iya. Lo. Jajah. Sampun. Nggih matur nuwun ya. Reng, aku seneng suwuke nganggo apa jenenge suwuk Harry Potter. Woe. Harry Potter. Lah ya Nah, dibacotke ngono kuwi. Iya, iya. Ayo, apa neh ya ki ya wis bebas ngono mangga kanca-kanca sing ngarep. Ayo iki sing urung maju iki mau Siwayanti. Oh ya, Monggo jemeneng Pak Ipung le ndeleles wis mari nek ngangger ngene iki. Ayo kara. Rasa sepati iki wis sepuh. Rasa wis tuwa. Wis tuwa rasa sepati. Carane Pak Ipung wingi
Ngene ya. Cantik arep tuwek nang isih temonjo. Weh. Sugeng enjang Mas Nggih, Dak. lujeng enjang Mbak Yanti. Ya. Mau siwa saiki Mbak. Ya wis wong ki nek mencela-mencela ya kena to. Sangel anggeles ngono kuwi. Pemain player, pro player, lato-lato, juara e-sport. Ki dhewe ora karo Dek Anggi. Hah? Ora karo Dek Anggi. Ya karo ora apa-apa. Ya. Yo Dek Anggi. Men sedaya ki kabeh. Ayo Mas disepoti Mas Ketut. Sepati. Mas Ketut tok lho sing nyepote. Ah, ayo. Iya. Ora entuk. Ayo Mas Ketut sepoti. Kok gitu sih? Enggak boleh. Enggak boleh gitu. Enggak boleh. Nanti aja, jangan di sini. Ayah, lu olang. Napa niki tembange? Hah? Napa Bebas. Pak? Lewong. Ah, kae nek sing ngersake lewong. Iya. Ora sang gagas wong mendhu kuwe. Ajeng salto, Mas. Ah. Napa? Ayo. Oblok utang Mas Simpul. Arep langsung jadilan apa? Oh iya. Hoi. Hoi. Yo. Arep ngapotung ngono. Pak Mas Kimpul. Sabda pandi. Gedruk.
Oslo, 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 Oslo. Raya, raya. Hati Oh, ya. Ya. Apa ya? Ah, ketot ya nah. Ya. Sampun matur nuwun. Iya, Jebule ki napa mundutan reng? Apa iki ana tak anune. Ya, saking Pak Wasana Jakarta nyuwun tembang setunggal pepeling. Ya, kagem sedaya pandemen wayang kulit utaminipun warga IKG dimanapun berada transfer 300.000. Oh ya, Terus ana meneh. Apa iki? Assalamualaikum, kula Supri. Cah Bambung Cikal nyuwun lagu Jeruk Garut. Lagu menika kagem sedaya warga Cikal Watu Sigar ugi Mas Daga Lovers Indonesia nuwun transfer 100.000. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula saking Mas Daga Lovers Bogor nyuwun lagu pepeling. Ya, nuwun sewu iki gandeng wektune urung patek cocok. Kok urung patek cocok. Maksudnya ora patek cukup no lho reng. Iya nek ngurong lagu. Ya, dadi ya nuwun sewu Mas Supri. Nika kula gabung menawi bencang menawi mboten kesupen bencang job berikutnya kula pinangkani. Ya Jeruk Garut menika insyaallah kula pinangkani. Oh ya, Dipinangkani sik pepelinge. Oh ya, Kur. Ya, siap. Yo Mas Kimpul. La ilaha illallah
salah saya tingatake Lane sak janggope rayogane ditambah selasunae aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya wong sakelo salam Rasulillah matur sembah nuwun sedaya pamundutan sampun dipun pinangkani mbok bilih wonten salah satunggiling pamundutan wonten salah setunggal ingkang dereng dipun pinangkani saking sederek-sederek kula nyuwun agung ing Samudra Pangaksami